Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wilujeng enjing lare-lare, pripun kabare? Mugi-mugi Gusti Allah tansah paring kasarasan kagem kita sedaya. Nah, lare-lare kita sampun sinau tegesipun sesorah kalian sampun maos tuladhanipun wacan sesorah. Ing dinten menika kita badhe sinau babagan perangane sesorah. Sesorah menika kadadosan saking gangsal perangan. Perangan-perangan sesorah punika dipun arani cengkorongan sesorah. Nah, sesorah itu terdiri dari 5 bagian. Bagian-bagian pidato itu dalam bahasa Indonesia kita kenal dengan sebutan kerangka pidato. Perangan-peranganipun sesorah inggih menika setunggal salam pambuka. Ing salam pambuka tiyang ingkang pidato ngaturaken salam pambuka dumateng para rawuh kanthi atur wilujeng enjing, wilujeng siang utawi assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ingkang nomor kalih yaiku purwaka basa utawa pembuka. Purwaka basa nggadhahi isi ngaturaken syukur dumateng Gusti Allah kaliyan ngaturaken wilujeng rawuh dumateng para tamu. Salajengipun nomor 3 surasa basa utawi isi pidato. Surasa basa inggih menika udharaning bab ingkang dipun andharaken wonten ing pidato. Nomor sekawan wasana basa utawi panutuping sesorah. Wasana basa nggadhahi isi nyuwun pangapura menawi wonten luput nalika pidato. Nomor gangsal salam panutup. Sesorah utawi pidato dipun pungkasi kanthi atur wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Cekap semanten piwulang basa Jawa ing dinten menika, muga-muga saged paring manfaat kagem kita sedaya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.